Perkenalkan, nama saya Karisma Ratnasari. Saya adalah salah satu perwakilan guru dari SMP Yohanes 23 yang akan menyajikan sebuah video pembelajaran dalam rangka perlombaan peringatan Hari Guru di Yayasan Panti Asuhan Katolik Semarang. Pada kesempatan kali ini, saya akan menyajikan video pembelajaran mendalam bermata pelajaran Bahasa Jawa dengan materi Aksara Jawa untuk kelas 7. Pada video pembelajaran kali ini, saya akan menyajikan video pembelajaran mendalam yang menerapkan metode sintaks pembelajaran Discovery Learning. Bagaimanakah kelengkapan videonya? Selamat menyaksikan. Tunggal kali 3. Sampun tahun sudah sita Gimana? Atur salam suka edah Burisma. Baik, semeja. Baik, suka edah. Kados pundi kabare? Piye kabare? Apik, sehat. Sae. Wonten ingkang saged? Nggih. Dinten menika napa wonten ingkang boten mlebet ana sing ora mlebu? Sinten? Iya. Kenapa kok ora mlebu? Sakit. Nah, sakit yen ditulake nggih muga-muga ndang mari ndang iso bareng-bareng sinau ning SMP Yohanes 23. Nggih, saderengipun mlebet ing pipulanan basa Jawa, monggo didelok sik kiwa tengene. Kiwa tengene ngisore ana sampah apa ora? Wonten. Yen wonten sampah monggo saged dibuang dhewe. Jadi menawi kelas resik menika kan gadahi mak gawe suasana sinau iku dadi enak kanggo sinau. Dadi kudu dijogo karesiane malah esuk wis piket lebu. Sampun nggih sae berarti kelas 7 sae sampun nindakake karesian wonten ing kelas. Nah, saderengipun miwiti pepanggihan piwulangan basa Jawa Inggris menika, sumangga saged gedhuwune Mbak Kanisa saged pimpin gedhuwa. Nggih. Untuk asal dan nama tidak diambil. Kamu mau insya kawan pandangan mana kalian akan dikorok supaya sakit tidak tapi ilmu ingkang satu nomor senawi. Tetap dalam pandangan suara kenalkan kan bukti kawan sakit sinau panti sari. Amin. Dan dengan sebentar menonton dengan Terus Mbak Arisa sampun pimpin gedhuwa ing nggih. Para siswa sedaya, sakmenika awake sinau piwulangan apa? Piwulangan aksara Jawa. Piwulangan aksara Jawa ing kelas 7. Ancase piwulangan utawa program pembelajaran ing dinten menika yaitu siswa mampu memahami penggunaan aksara dan sandangan dalam penulisan aksara Jawa. Sing keloro, siswa mampu mengalami
Jadi kok kalian siji-siji cukup sesuai karo emosi sing lagi kalian rasake. Iki ono emosi seneng, emosi nangis, sedih, karo emosi bingung. Biasanya nek cacar remaja iki isih bingung ekspresikan perasaan. Nah, muka iki nang burine wis ono 5. Iso digambar ning dhuwur sebelah kiwa kene. Dadi berisma seperti sapa wae sing bisa sedih, sapa wae sing seneng, sapa wae sing lagi bingung tapi galau. Ya. Monggo saged dipilih saudara-saudara seperti ini. Ana sing seneng, ana sing bingung, ana sing sedih. Oke. Berisma duwe remaja sing mau isih ning kene iki sing sedih-sedih, sing isih bingung, diberi ulangan basa Jawa iku meneh minang aksara Jawa sing ing pikirane kalian mesti terus aksara Jawa meneh kita dadi seneng. Jadi ora sedih-sedih meneh, ora bingung-bingung meneh, ora galau-galau meneh, tapi dadi seneng. Nah, nggih. Nah, oke, oke wis tau ndelok tulisan mbak iki? Sampeyan iki tulisan apa? Aksara Jawa. Awas dhewe iki arek sinau aksara Jawa, otomatis tulisan iki mesti aksara Jawa. Lanjut. Nah, yen wis tau biasane ngomongnya meneng ndi? Ning di sana, ning di dalan, ning di ning Jogja ya, ning Jogja Jawa Tengah iki biasane oke banget ki aksara-aksara Jawa. Terus ning ndi? Bangunan, kantor pos, kantor gubernur ya ning arane biasane ana aksara Jawa ini jeneng-jenenge dalan, jeneng panggonan. Pas kalian kelas 6 mesti ya wis tau to. Delok tulisan kaya mau ning pelajaran. Pelajaran apa? Pelajaran pelajaran basa Jawa. Dan ini menurut menurutmu aksara Jawa kuwi apa? Apa itu aksara Jawa? Apa itu? Budaya. Tuh, aksara Jawa itu lagu budaya. Budaya ini ngendi? Ning Jawa. Aksara Jawa iki ora berburu Jawa. Nek katanya kok aksara Jawa berarti oh Jawa Bu ya ora. Pikirannya mesti ngono ta? Tapi ana bedane Mas bener. Aksara Jawa iki ora berburu tapi yo mlebu budaya. Budaya ing Indonesia khususnya ing tanah Jawa sing kudu diapake dilestarike, diuri-uri. Budaya yang orang diuri-uri bakal apa? Bakal apa? Ilang. Budaya yang orang dilestarike, orang dipertahanke, kuwi bakal ilang. Nah, mau wis sebagai budaya ya. Aksara Jawa itu mlebu budaya. Aksara Jawa budaya iki mengke asale saka ndi? Ayo ben bahas sejarah aksara Jawa. Sejarah aksara Jawa ini pisanan asale saka India kan. Jadi kan yang saka penjelasannya tulis mana aksara Jawa itu orang mau sekedar tulisan, orang mau sekedar ngrutok. Nanging perlu ana critane, sejarahnya, filosofine. Mula ayo awake dhewe sinau aksara Jawa iki kanggo murid-murid budaya Jawa supaya budaya Jawa iki ora ilang. Ngoten nggih. Oke iki aksara Jawa iki aksara Jawa. Coba yen kalian biasane ngapalke aksara Jawa biasane diapake carane piye? Diurutke, bener. Biasane diurutke Jawa maca rokok kemudian sing ini ya ta? Terus apa harus apa mas saiki? Ana sing sampun ana sing dereng mayoritas sing dereng ya ta? Isih kangelan carane ngapalke. Nek dinten menika Risma arep ngajar kalian ngapalke aksara Jawa kanthi metode kang ini gampang diapalke. Carane piye itu didelok? Aksara Jawa ini dan blok-blok salam-salam
mesti ono kabeh ono sendiri yo ora. Enggak sendiri ya. Ono sing bentuke piye, ono sing bentuke ono ngerti itu? Tapi ya satu karo ono bentuke ono sing ono nuker-nuker iki kaya payung misalnya payungnya kan ngene-ngene ta. Ono kira sing jilo telu papat terus dilune ono sing padha iki aksara sing iki karo iki kan padha terus ditambahi siji meneh ya ta akeh sing padha iki aksara iki boleh tak bisa aksara iki mau jadi sesuai karo bentuke bakal ora berarti caranya ngapalnya mau jangan pakai di pakai. Nah, saiki tugas kalian yaitu nyoba ngelompokke aksara-aksara Jawa. Ning RKB iki tapi dhewe duwe kanvas. Beda diri kalian gawe kelompok 5-5. Nah, saben kelompok monggo dianalisis mau dadi Burisma wis nyediake kita iki kan dikelompokke sesuai karo sing ana ning kene. Ana sing walian, kode siji, ana sing kaya kaya L, duwe payung, duwe cucuk, sing sandangan suara di yang dono sing di paling kecil iki. Nah, mengko kuwi mau sing ning kene nek page siji iki iso dikopi-kopi lho, iki wis gandeng dadi iki iso dikopi ora dijupuk ya. Dikopi di Ctrl C, ora copy. Ctrl C terus engko tinggal ning kelompokku dhewe-dhewe. Iki ana kelompok siji, kelompok loro, kelompok telu, kelompok papat, kelompok 5. Dan engko tinggal di Ctrl V ning kene. Terus diarahke sesuai karo kolom-kolom sing ana ning LKPD. Tekan kene ana pitakonan. Menawi mboten wonten saged kelompokan lajeng mendhet kelompok kita wonten ing ngaji. Monggo. Sampun berkelompok? Sampun dibuka kelompoknya masing-masing? Sampun? Nah, saiki coba dibuka link iki. Buka Google, terus ning linknya ditulis bit.ly ya. Garis miring iki ya LKPD Canvan Jawa. Tanpa spasi, los, klik kabeh, terus di enter. Kononoso Upiwali Rokonoto Koyokono Ojo Tumpue Cucu Okonon Tue Bayu Oto Ejan Tokoyo Es. Kira-kira setelah ini mau sesuai open group. Sampun? Yang sampun saiki berarti saya kabeh. Saiki coba dinyanyikan bareng-bareng. Burisma ajari pisan, mau bareng-bareng syuting oke? Awalnya nih, dosa itu diwalik Rogonoko, Toyo Kodo Wajah duwe cucu, mobilnya duwe payung Motor ejar, jari ya Toyo es coba ya, bareng-bareng ya Tunggal kali 3 dosa itu diwalik Rogonoko, Toyo Kodo duwe cucu, mobilnya duwe payung,
Berarti ki wis saya tenan, wis pinter-pinter. Dipun paring pokok rentang Pak. Saiki awake dhewe nulis tembung-tembung iki. Iki Burisma nyediakan lembar kerja peserta didik KPD. Saben KPD mengko ditulis jeneng anggotane. Dan wis tulis jeneng anggotane. Nek burine iki Burisma wis ana bracket. Nah, ana rong kolom. Ya, ana rong kolom. Kolom sing sebelah kiwa karo sebelah kanan. Sing mbok garap sing sebelah kanan sik saiki. Monggo yen wis rampung, Burisma bakal jelaske carane garap sing sebelah kanan. Sudah diwasik terus sampai ada wonten kita kena boten menawi boten wonten saged dipun garap menika Burisma. Oke, sampun di garap belajar ini mau. Nah, saiki biar wis garap kakuannya sampai putih tekan gede. Enak ya kita ya. Nah, saiki coba. Nah, dibuka AI balik meneh prompt buku. Diketik aksara.id. Aksara.id yaitu website AI sing gawe transliterasi utawa nerjemahake saka aksara Latin biasa dadi aksara Jawa. Nah, saiki tugas lanjutane saka mau sing wis ditulis beberapa ning LKPD mbok tulis meneh nganggo aksara Jawa.id mau nganggo AI terus dianalisis kira-kira jawabanmu karo sing ana ning AI iku wis padha apa ana sing beda apa sing salah apa kuwi ditulis ana ing kolom sebelah kanan. Maka kolomnya nek KPD ana loro ya ta ditulis sing sebelah kanan ana tulisan analisis AI. Berarti sampun dipun garap analisis wis gawe iki sampun sedaya. Nah, yen wis menawi sampun lanjut ning presentasi. Mangke enang presentasi sedaya. Anane sing dipresentasikake siji wae. Tanpa 5 soal, ya ta? Sing kelompok 1 presentasike hasil kelompok 1 nomor 1. Terus sing liyane mengko dikoreksi dhewe-dhewe. Kira-kira wis bener, kira-kira wis padha apa durung. Ngoten nggih? Paham? Wonten kita kena? Boten, menawi boten monggo kelompok setunggal maju. Ayo kelompok. Burisma lantai sampaikan. Oke, sepindah. Saka kelompok setunggal. Kula berarti izin mempresentasikan hasil diskusi saka kelompok dhewe.
iku diwasake nomor 1. Contoh di mana IPA gitu. Kemudian mereka bertiga kembali. Jadi manggur asalnya malah manggur Oke, jawabannya berarti ini beda apa beda? Beda. Masih jawabannya sih jawab beda. Terus bener beda kakek nggih? Nggih, leres berarti pancen sing jawabannya sing kok AI iku mau beda karo sing ditulis saking ana ing RKPD masing-masing. Nggih, kembali ke kelompok kalian itu Suku hijau pentasika turunan kelompok kula ini mempresentasikan tentang nomor kita belajar seperti ini. nomor loro analisis AI nomor loro yo apa analisis AI nomor loro analisis AI nomor 2. Jawabannya AI benar. sing AI itu benar terus benar berarti sing nomor loro apa beda jawabannya nomor kelompok loro sing nomor loro sampun leres terus benar ya berarti ya jawabannya AI padha nih menika wau saking kelompok karek konfirmasi Raiso bedake. So, paris bener, tulis bener A-nya. Dan nyari ada nganggo pasangan. Padahal ono aksara nya ya ora. Berarti iki kudune aksaranya terus diganti lah. Ya, ngoten nggih. Lanjut sing keloro mau soalnya apa? Kelompok loro. Berarti jawaban kelompok sudah, kalian kelompok kalian menikah sampun loh. Rasul paling keprok kalau sampun presentasi sedaya nggih. Nah, saya ini setelah gerakan kalian mau kira-kira kesimpulan sing bisa disimpulke saka aktivitas sing bandingke aksara Jawa sing wis ditulis karo AI mau kira-kira apa kesimpulan? AI urung itu bener tuh, AI satu salah. Oke, AI durung tentu bener. AI itu bisa salah. Sing loro sekolah ngapalke mau kira-kira apa? Pengen sih. Pakai aksara Jawa dan gampang dipakai Oke, ngelompok ngapalke aksara Jawa itu luwih gampang diapake. Di kelompok yen diterke kuwi mau piwulanane awake dhewe. Dan saiki Bu Risma pengen ngerti. Kira-kira kalian itu pengetahuannya pemahamanane saka piwulangan wiwitan tekan pungkasan ini kira-kira wis paham tenan apa durung? Wis bener-bener apal apa durung? Lewat asesmen. Jadi
Sampun ngerti poinnya beda nggih? Apik poinnya? Sing berkah, sing apik? Muji perasaan kalian toh. Nah saya ini berisma takut kayak perasaan kalian berisma bersyukur. Ini benar saya bingung. Saya senang apa setelah anda bingung? Senang. Gabriel, saya nangis. Sinta sudah senang Sinta ya. Berarti pengajar berisma kegayo yang pungkasan ini para siswa sebelah sakit Nah, ini senang ya kontak itu salah lepas. Saya ini coba berisma tentang kira-kira manfaatnya mau sinau aksara Jawa ning nauripan saya ini apa? Kira-kira apa? Ada sing ngerti? Betul. Nah, saya ini coba berisma apa? Melestarikan budaya. Ya, melestarikan budaya utawa muri-muri budaya. Karena sangat tipe yang awal ya wis diandani lah ana muri budaya. Nah, gunane awake dhewe sinau basa Jawa sing pertama lan utama iku kanggo melestarikan budaya. Salah saya itu aplikasi tenanan saya bisa melakukan ketika kita sudah ilmu aksara Jawa ini gunane apa? Selain kanggo melestarikan budaya. Kira-kira apa? Dari mana? Yang pertanyaan sih awal mau kalian yang menempuh aksara Jawa nanti Menggalan pelajaran sepatan misono bangunan. Dan saya pikirin yang kalian kalau ono aksara Jawa terus orang translatannya orang tulisan lagi nih kalian kira-kira sama orang saya yang mau terkenal orang iso gitu. Saya ini kan ngerti carane maca nganggo aksara Jawa. Berarti yang nemu aksara Jawa ning gone papan-papan yang duwe sakit ilmu berarti saya iki wis iso maca sing loro. Kalian ngerti papan wisata papan studi wisata dan Semarang yaitu Semarang duwe museum apa? Rangga Sito. Sama-sama soalnya Rangga Sito? Ini kata orang saya wes ngerti prasasti ini, nonton prasasti ini. Orang yang Rangga Sito sekilas prasasti kan dalamnya kayak penjelasan tetap ya orang. Nah, saya ini coba jadi zoom. Ini anak aksara Jawa. Ini kita ya, tapi nanya apa kita baca. Anak aksara Jawa. Jadi aksara Jawa itu ya bisa bentuk kanggo kalian studi sejarah. Di prasasti Canggal sendiri. Prasasti Canggal ini yang zaman biyen berisma kan wis ngomong yang zaman biyen itu dia tulis itu isih nganggo tuh dan nulis aksara Jawa itu ya isine tuh. Jadi nalika kalian boleh senang sejarah, boleh asal usul sejarah, terus nemu misal ana tulisan aksara Jawa, kalian orang bingung kudu sinau aksara Jawa meneh, tapi kalian kudu ikutan ilmu sinau aksara Jawa. Jadi wis ana adupan ngadepi teks, ngadepi prasasti misal utawa liyan-liyane sing nganggo aksara Jawa wis ora kaget wis iso tulis utawa maca aksara Jawa. Jadi kuwi sing bisa diaplikasike ning kawin kamu. Jadi sinau aksara Jawa iki manfaat ora? Manfaat. Karen nggih. Bobile manten kemawon ta dilelek-elek yen aksara Jawa iku nyenengake kanggo sinau. Nyenengake sinau ya wis padha seneng yen sinaune nganggo metode sing bener sing nyenengake. Ngaten nggih. Nah, dumugi sak menika wonten pitakenan napa mboten kangge materi aksara Jawa khususnya aksara lungguh sandangane wonten pitakenan? Dan menawi mboten wonten minggu ngajeng awake dhewe lanjutake aksara Jawa babagan apa sing wis mau bener wis terus sandangan wis sing durung apa?
sini pundak konco kiwa tanganmu dipopok alon-alon terus ngomong ngomongnya Bu Risma dia ini ya koncoku ngatur nuwun sampun ngewangi lan kerja sama piwulangan dosa matur nuwun ya sampun mari ketekan menika kemuliaan piwulangan basa Jawa ing dinten menika Bu Risma ngaturaken matur nuwun sanget awet greget kontepe bocah-bocah ingkang seneng lan saged sinau basa Jawa khususnya aksara Jawa. Bu Risma nggih nyuwun pangapunten yen Bu Risma nggih matur yen nggih tumindak iku wonten lekah-lekake Bu Risma nyuwun pangapunten. Kula pundi Bapak? Nggih. Bu Risma terima kasih sugeng enjen. Dumana atau